Esok iki mang nggae sarapan senenganku yu, bihun goreng kecap. Iki mang aku nggawe bihune rong keping, bar digodhog terus ditiriskan. Terus wae kecap asin sak sendok makan, saus tiram sak sendok makan, kecap manise rong sendok makan. Iki diudek-udek sampai bihune mbek kecape sak balane mang rata kabeh. Lah nek wis rata nyampur kabeh ngene iki disisihno sik. Bar ngono ditinggal gawe endhog ora arek, endhog bar dikopiok digoreng terus diorak-arik jero wajan ngene iki lho yu. Nah nek ndoke wis dadi iki pirekno sik, sisihno sik. Bar ngono ditumis irisan bawang karo brambang sing dirajang walus. Iki ditumis sampai rupane coklat, tambune wangi. Bar ngono lebokno irisan pentol. Terus bar ngono lebokno irisan kule ambek antel, terus ditambahin banyu saithik, kei lada bubuk, dikei kaldu bubuk. Nah iki dimasak sampai sayurane mang layu. Lah nek sayure wis layu ngene iki lebokno bihun sing dicampur karo kecap sabalane mang yu, ndok ora are, irisan bawang pre karo seledri. Bar ngono dimasakne sampai bihune mateng, sampai nyampur kabeh. Sayur endhog ambek pentole dimasak terus sampai panas. Seperti biasa yu, aja lali dicipi. Nek rasane wis enak, bihune mateng, wis panas kebul-kebul ngene iki siap kompore dipateni. Bar ngono siap dipleteng ning piring rupane ijo yu. Nah, bihun jagung wis ready, siap digawe sarapan, dicepusi lombok yu.